Alhamdulillahilladzi anzala al-huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Qala rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi tafsiri amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, atas biasa itu setiap datum maghrib istiqomah pengusaha walaupun 5 menit atau memiliki bermanfaat atau berkah kepada Allah panjenengan di dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Khafifatani 'alal lisan, saqilatani fil mizan. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Diucapkan ringan, sepele, sedaya tiyang kadose kok apal. Diucapake ringan, ora abot, ora angel, yo sedelo, tapi sakilatani 'alal mizan, abot besok timbangane nang akhirat. Napa? La ilaha illallah. Ternyata ucapan la ilaha illallah niku ternyata besok ning akhirat dadi kuncine swarga, Pak. Miftahul jannah la ilaha illallah, kuncine swarga boten gembok. Kuncine swarga boten duit, kuncine swarga boten napa sedekah apa mboten, tapi kuncine swarga cuma la ilaha illallah. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap awalan mesti arep ngalami sejenenge kematian. Nah, kematian yang hakiki niku secara hakiki, secara qalbi niku mung bedane tiyang sing bisa melafalkan la ilaha illallah tur diamalkan kalih tiyang sing boten kenal la ilaha illallah. Paham Bu, Pak? Nah, lho, kula panjenengan wis biasa lumrah ana la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un niku tandane napa? Wonten tiyang kerja wis lumrah nggih. Tapi sing boten lumrah wis urip tapi kok diarani mati. Gitu. Wis urip wis mlaku-mlaku wis mangane bakwan, mangane bakso, ya mangane mie sate. Tapi jare Kanjeng Nabi ora urip. Mergo apa? Ning atine ora ana la ilaha illallah. Jadi innan nasa satemene manusia iku indallah ing dalem Gusti Allah iku takwa Allah wong sing takwa marang Gusti Allah. Aqua niku bisa dirego 3.000, bisa dirego 6.000, bisa dirego 10.000, bisa dirego 100 juta tergantung isine. Gimana? Nek isine banyu putih niku regane pinten? 3.000. Nek isine es teh regane mungkin ngate 6.000. Nek isine susu mungkin regane nganti 20.000. Tapi nek diisi emas kebak, kalau kebak sak aqua niku kira-kira regane enten 100 juta mboten. Ya wis muncul lah. Tapi kadang aqua niku nggih boro-boro kok direnggo 1.000. Ku digekno bae ora gogel mergone napa isine. Uyuhe mama. Isine uyuh.
dikene beogan malah kecipratan bae ngamuk-ngamuk mergo isine barang najis. Begitu juga Allah menilai kula panjenengan dinilai dari takwanya, bukan hartanya, bukan kecantikannya, bukan ketampanannya, bukan pangkatnya boten, tapi takwa ning mare Gusti Allah. Lah sing lanang niku wong sing duwe atine iso nyambung la ilaha illallah. Kira-kira jenengan gadah radio disetel, langsung muni sakarepe dile, yo undang ono apa ono pengajian lancar. Seneng boten Bapak? Jenengan duwe HP langsung dinyalake YouTube, langsung nyala apa pedik ganti tetep nyala apik, nyaring suarane apik bening. Seneng boten? Tapi jenengan duwe TV, duwe radio, duwe HP, kok disetel mati, orang-orang berdeder, suarane pedot-pedotan taruh gambare tengglarit, kadang oret, kadang boten, kadang padang, kadang peteng. Kira-kira panjenengan bapa boten? Jengkel boten? Kan ini diganti nggih. Sama Pak Bu. Jadi arti kula panjenengan itu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akhirnya langsung gredeg. Subhanallah, wassallallahu sholat. Aku kudu cepet-cepet sholat, kudu cepet-cepet wudu, cepet-cepet nang majelis, nang musala, nang masjid. Niku jenenge atine urip. Nah, kira-kira kata boten. Wong sing Ramadan, tapi si keluyar-keluyur orang ngurusi sholat, orang ngurusi masjid sholat, orang ngurusi sholat yang majelis yang sholat, kata boten. Kata. Berarti ibaratnya HP-ne rusak. Perlu didandani napa? Ya lewat ngaos-ngaos ngaten punika. Kanggo dandani ati, dandani iman. Terus sing sakakikine tiyang sedo kali tiyang urip niku tergantung atine. Kados wau afdhalul dzikri, coba panjenengan dijawab afdhalul dzikri fa'lan annahu la ilaha illallah. Berarti kalau panjenengan urip. Lah nek gardu ten warung ten pundi-pundi kok enten la afdhalul dzikri fa'lan annahu la ilaha pokoke kowe kok ora jawab malah ndagutan malah do keplek malah do dumengan, berarti ora nyambung atine ora urip. Nah, ngaten niku Pak Bu, enteng ucapane tapi abot besok ning akhirat dadi kuncine swarga. Man akhirah kalamihi la ilaha illallah yadkhulul jannah. Orang yang terakhir mengucapkan la ilaha illallah terakhir nggih, arep sedo iku mulane nek wong arep sedo kudune diwarai ditalkin la ilaha illallah. Nek la ilaha illallah dijarake nek sak sedone insyaallah mlebu swarga. Lah nek la ilaha illallah angel yo marai kok ditakoni meneh nyo sapa mbah kowe sapa, berarti akhirnya kowe sapa kudu la ilaha illallah. Tapi angel nek ora biasa bendina nek nglafadzkan la ilaha illallah niku nggih dipaksa-paksa boten saged Pak. Tapi nek kula panjenengan biasa salat biasa la ilaha illallah sekarang mesti ngomong la ilaha illallah nggih asyhadu an la ilaha illallah. Terus biasa sholat, biasa zikir, dia ngomong la ilaha illallah, akhirul kalami, akhir ucapannya besok insya Allah ya gampang dituntun karo malaikat. Kalau dipaksa-paksa ya la ilah
Nek la ilah berarti artinya orang ana pangeran, orang ana Gusti Allah, terus hidup aku berat meneh. Gitu. Karena apa? Ora iso Pak dipaksa-paksa niku mboten saged kecuali nek wong sing wis biasa ngucapno la ilaha illallah. Paham nggih? Gede ujian dan perkara manfaat itu. Mungkin kalau panjenengan kaitung yang ingkang Allah paling ridho, Allah paling hidayah, Allah paling keimanan, terus hidayah, husnul khotimah. Amin. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.